wong malamu sik demblok nek nekat dodolan. Lah kowe iki ora ngerti ta, Dul? Iki ke wulan Agustus. Lah Agustus nyapo? Wing mandak dagang amu patang ngeler lho. Ora-ora lek marani sugih. Aku dodol ki ngene iki ora nguber sugih, Dul. Sodol. Lek dodolan ora nguber sugih, arep nguber apa? Nguber maling, Dul. Terus digebuki. Wulan Agustus ngene iki lho. Butrek-butreke wong. Lah kok butrek? Lah kowe ndek tan taunan to? Edan untumu kuwi. Alah malah aku ngene iki tilokne edan pisan. Lah kok terus piye? Lek wulan Agustus ngene iki, sing ndek anak kaya aku, bocah sekolah ngene iki, butuh ngene. Apa lho kuwi? Apa cinta? Kok cinta? Wong wis tuwek apa enggak cinta? Duit-duit, Dul. Alah duit to. Harga apa duit? Walah, iya ya, awakmu ki rung lakoni ndek anak. Apa meneh nyekolah ne? Lah wong kowe sekolah TK ra lulus. Lah mangkane kuwi aku ora ngerti. Wulan Agustus ini ki usum karnaval. Sing ndek anak sekolah dijaluki iuran. Jalur yuran barang ke nggih apa lho? Apa gurune kuwi arep magang lurah? Kok macung lurah? Alah omong-omongan karo wong ora lulus TK kok angel men. Piye lho, Den? Dicat aku wong ora paham to. Mangkane, aja le mumahan brutu ae. Aja meneh kok brutu to, Den. Wong tempe bosoe jarang mangan to. Iya ya. Bocah sekolah kok mang dijalui duit gen bodo melu karnapalan. Gek piro-piro? Yo 100, enek sing 25, lek sing macak ning salon yo 500 barang. Yo alah ate akeh men lho, Tin. Untunge aku kira ndek anak, Tin. Jatuh oleh tak sekolah ning ngono lho, entar yo akeh. Lah kowe umpama ndek anak apa yo kok sekolah ne? Ora. Ora tak sekolah nek gen goblok. Lah kowe ki piye lho, Tin? Wong dhewe anak ki saisa-isane ya di sekolahne lho, gen pinter. Lah mangkane kuwi, tak rewangi dodol ngono kuwi, gen iso macak, gen ora meri karo batur-bature. Walah, Tin, aku ki saya suwi nyang kowe adek welas. Aja kok pindho ya lah mbajing gas. Sodol ke malati. Lah engko lek tak suwedakne dadi cacing ngono priyo mesakne. Lah lek welas ate kok sedakne. Lah piye wong raimu yo megelne. Marai aja jarak. Sodol, sodol ke mandi lek nyedakne. Bodol, butek. Mergo Agustus ngene aku butuh duit. Loh, kok anyar? Oh, apa, Tin? Kuwi lho. Iki to. Iya. Eh, iya anyar tuku nek aku. Aku oleh duit. Kepo kowe iki. Lah nyolong leh to kuwi? Apa? Nyolong. Sorry, Bos. Aku sudah tobat. Iya. Tobat sesaat. Mari ngono engko terus kumat. Ya ngono kok panjeglek-jeglek lho, Tin. Gek kowe kuwi kapan leh murah jeglek. Ya kaking kono lho, Tin. Lek pas aku susah ya tobat. Tobat kok pas susah tok. Lek pas seneng ngono ke nyandi. Ya ngono ke pas duwite abot dadi aku ndak kuat. Tumindak elek sing disalahne kok demit. Ngono kuwi garek awake dhewe lho. Sik to, Tin. Kok kuwi bar nguntal apa saiki omong amare maling ngono kuwi? Ya semenjak kebledosan gas dek iki lho. Aku rada njowo. Alah. Ndasmu kok cepet pebane iki apa kira-kira ndasmu wis maslek? Lek ndase panggah, paling lho uteke rada ngidul titik. Laya omongane wis nyut-nyut. Lah iya to. Kan aku njaluk sepuro ning sampean. Saiki aku tulung ngono. Cuang keme. Njaluk sepuro ke permasamu penak. Njaluk tulung apa? Kan kok mau tak ceritani. Nek wulan Agustus iki aku butuh duit akeh. Ora kowe tok sing butuh duit akeh.
aku barang iki lho ya butuh ditokeh kemangan. Sik to, lene wong ngomong-ngomongke dirungokne to sik ne. Uwes deten, piye? Kalungmu kan nanyar. Mas to? Engko tak silie. Lek bapakane mulih tak balikne. Lagu lama, ujung-ujungnya kok utang. Wis to Dul, tulung ono. Aku butuh pertolongan. Apa enak men lek mu omong? Dijaminane apa? Aku ra nduwe jaminan. Isaku mung dongakne. Engko tak dongakne ndang munggah swarga. Wah, ngono. Aku ki pengen urip lho. Kok dongakne mati. Aku ki lho ora omong. Mek dongakne ndang munggah swarga. Podho ae. Podho ae, Blok. Aku kok dongakne ndang munggah swarga ki ndang mati dhisik. Lah terus piye? Wong isaku yo ngono. Sora jamin-jaminan ditek. Jatuh kowe wis kere. Yo. Beneran kena ngembayar karena pale anakku. Kowe sido karena pale. Iki dompet nginggah nih kalung utang yang sodel. Muga-muga rati apusin nih. Biasane sodel sing digawe untuk emas sok tembaga. Kembung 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 kena sekolah tapi apa lek sedih jadi maling ya. Gelas sudah duit, kayak nih papa, ya. Papa kau yang asuh. Kok papa asuh? Nggak kok mami si papa? Papa kau yang ketek. Duh, kok malah ngetek-ngetek nih papa? Papa sih gede nih kue, jadi tidak oleh misui papa. Aku giat tontolan rono mau. Mandak diutangi kalungku. Heh, menungsane udang kucing kuwi apa? Lah kok ming telung ler le umbah-umbah. Lah kok apek ngene? Disabun apa ora ta iki, Mang? Ri. Iki malu kok sabun apa piye ambune kok sik apek kaya ngene iki? Masa apek? Ngrumasak wangi. Jajal ambungan. Aja lek ngudangi kucing ae. Lho, ambune kok ngono lho. Lah iya iki. Apek iki lek masak wangi? Pancen irungmu kongslet. Kaya ngene kok wangi. Lah iya apek. Ora kok sabun tak aku mang. Lah sabune entek. Lah sabune entek. Golek nang kok peterane sini kono lho ana ngumpluke. Gek-gek ngumbah wong kok hau. Piye to Mas Amen ki? Umpluke lek kok peteran dengge ngumbah ambune bacin. Lah ana sabun lho, kerak-kerak yo eneng apa ora kok golek iman iso meja. Wong ora ro, ancene wong lanang kok umbah-umbah. Iki hukumamu diingi lho, maling gas. Wong tai dhewe kok kok malingi. Nang karep kowe kendang oleh duwe kendang iso mulih to, Ma. Tapi caramu salah, Ri. Lauri. Terus piye sing bener? Sing bener ya kerja. Kerja, Bas. Kerja. Kerja, Bas. Kerja. Kayak kendangnya cukup mangan. Kerja, Bas. Kendangnya cukup mangan. Kerja. Kerja. Kerja, Bas. Kerja. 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 Kerja.
Kongen di lo. Kongen Yanto. Kula apa Kongen Yanto? Alah iki lho Ten, gelek perluan ki aku setusan. Apa? Kloten gendera. Masa alah ambane gek pin kuar kok pasang ning endi? Ya nang arep omah to Ten, wong liyane masang gek aku urung dhewe. Lah kok ombomen oleh jah. Lah aku mau apa eneng sing luwe ombo? Ya enenge sak mene iki kok kentekan iki mengyan to. Ya ora maido lek lek Agustusan ngene iki sing payu ya gendera. Lah kowe ora kebakulan gendera ae to Ten. Modale reneng lek delok ento dagang pari papat lho. Lah batine nyandi Ten kok karek sakmene. Yo ngene iki lho lek nasibe wong buka warung ning desa iki diutangi tangga. Terutama sapa Ten? Terutama sodol lho lek. Tapi iki man Jawa. Aku mang diutangi kalung. Loh, tenan apa piye? Wong iki gelem utangi. Tenan lek. Iki mah tanggal piro? Tanggal pitu, Ten. Wah, diudoni nomor metu lek kuwi engko. Aja diundur tek Ten, dosa. Masa iki mung ngakak kramat. Lah iya to, Lek. Dong-donge sodol gelem ngutangi, mangkane kuwi. Dina iki mang dina kramat. Lah iya, Ten, mangkane kuwi. Aja uduri tek. Tenan, upama udura dosa ana tak udoni. Lah kuwi ora tau tudoni, Ten. Tau, Lek. Sing udoni aku lunga ning Surabaya golek duit nggih nyekolahne cah-cah. Ten wong tuwek ngene iki sane mik ndongakne. Muga selamat lek duit akeh. Matur suwun pendongane. Ya Ten, lek ngono aku tak muleh tak masang gendera iki. Ya. Gek gendera semono kuwi engko ale masang gek piye? Gek cagake kuwi engko lho, sepira? Ten Merdeka! Merdeka! Warung Los Merdeka! Ya Allah, lahuri. Garapanin jelanah metatar kabeh. Timbone sitok bek. Kora-koran, iki bek kora-koran, ditokne utuh. Jenenge lahur iki piye ning omah? Tak tendak gelem resik-resik. Ri. Ya, apa, Mak? Pawone reget iki lho. Reget yo diresiki to. Mayahmu resik-resik iki lho. Kowe apa lali wong tak hukum? Lah ora sambung-sambung karo kita to. Kok telak mulai cepet lho. Tuwa pak yo bene. Ndang ge diresiki kene. Alah, ora ngene-ngene ndelok TV ya. Ndi? TV-ne wis kok pateni? Urung. Patene ono sik. Alah, wis kleru neh. Sekolah ke lek TK ra lulus yo ngono kuwi lho, gampang lali. Ndang. Ya sik to sayang, sik mlaku iki lho. Sayang sayang, tuweke mbok nyebut. Astagfirullahaladzim. Lah, ya ngono. Piye carane isah-isah iki? Ya Allah, isah-isah ra iso. Ayo tawarai. Ngene lho. Wong isah-isah kok ra iso. Ki sangleke, ngene lho. Ngene. Aja lamun ngadek lho iki lho tandaan. Kok lek ngadek kae. Lah ngisahi dhewe iso ngono dadak ngongkon kancane lho. Iki hukumamu, Ri. Lah mun nyolong gas iki lho. Hukumane sik berlanjut teh. Apa urung bar? Lah ya urung bar nang wong pawon sik biasa. Nyo, iki lho tutukno. Iki lho. Sabunono.
Lah kowe arep ngendi? Juko iki lho ning pawon sing akeh. Piye? Aku blendreng sasaan kok ngene aku iki. Ya bet, ngene iki hukumanmu lemu bajeng gas lho. Yo, iki lho nek. Aku tak leren. Kok penak men leren. Lah iya lho. Angko bari sasa tekono es lho. Apa? Es banyu kora-koraan ku lho mbenan. Kuwi padha karo es. Iya, mau banyu kora-koraan kon ngombe ya jangan kowe muntuk. Ya ben resik gidalmu. Gidalmu kan oke. Tapi ya mosok lek ngresiki nggih sabun. Lah ra kuat tuh kuodo kok. Lah, wong jia lo esok kon ngombe banyu kora-koraan. Weh, lah kok warung les wis buka? Ten apa wis mari? Lah wong dhek ngiklenyingan kaya ngono kae wonge. Wah, tak deloke munggah lek ngono. Lah wong dagangan karek sak mene lek ya didol. Apa to sut? Lah kok dodol lho? Apa wis mari? Urung jane, tapi aku be usut. Butuh uang. Padha tenten. Lah iya to sut. Wah, kok mangko ngendi lho sut arek macak kuwi? Aku ki ya be ulut, Ten. Aku iki mangke ya kok galek. Nyapo nyang galek? Alah, Ten, biasa. Lho aja omong-omongan malah ngalih. Kok penggadean, Ten? Gadekne apa? Kalung. Kok sampai gadekne lho, Sut? Aku sik eruh iki lek kowe gadekne. Alah, Ten, uangnya padha ae. Iki lo Agustus, royan bareng wayah karnaval, wayah gerak jalan, apa neh pira? Iki ki DR macak maskot ki larang lho ten nek dadi maskot ki. Padha ae sut, aku ki yo utang kalunge sodol, tak nggih mbayari karnaval anakku. Alpin melu karnaval ka lho. Sik. Apa? Utang kalunge sodol, Ten? Iya. Wong iki malu tuku kalung eneh, oleh duit mbuh kok ngendi? Sik to. Pertanyaane ki lho. Kok oleh disilin lho sodol. Aku yo gumun lho sut. Wong iki njaluk jaminan tapi aku ora duwe, mek tak dongakne. Lah leh mundongakne piye kok sampai oleh diutangi ke? Leh ku dongakne bendang munggah swarga sut. Sik to Ten, bendang munggah swarga priye nek syarate to? Yo enek, syarate priye mati dhisik to sut.